Kang Kasman. Bawa itu lo. Keren lo. Sampai nanti lagi ngopo tuh, Kang. Wow. Iya. Suwi rasa uketa, Kak. Tambah semak keren lo. Ya jelas tuh, Kang. Aku lo rajin olahraga. Iki aku yang lagi diet, Iki. Wow. Ya aku dungono, Tano. Uang senyawang kowe ben seneng. Oh, seneng apa, Kang? Gila, iya. Ya, kok bisa gila, Tano? Ora gila piye lho, Kang. Wong uang nyawang aku lho sampai matane mecicil. Ngono lho. Isa minger lek nyawang aku kaya gulune iki kaya ape copot-copot to ngono. Ya mesti to. Bodi kaya kowe iki selerane wong lanang-lanang lho, Nuk. Wow. Contohnya rasa ado-ado lho. Lah, ra usah ado-ado iki sapa, Kang? Ngono kaya ndadak teka-teka ta, Nuk. Masa ijo ngatasi?